Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R. Itu cutting klimpro. Ini cah cilik-cilik udah dipomong nih kulon samin gak rame. Halo Mas Nom. Halo. Aduh Bu, yo Arep bodo ora nek sing jajan apa to apa ngono ya, Mas. Apa? Angger iki dia sandal pemirsa. Ning gone langganan. tonton. Oh, ora tuku bojo maton kok seram. Ini juga kene. Arep iki lho. Sampeyan tuku ngoten itu lho. Ya nek tuku lah anu. Aku ini arep dikei sabun to. Lah itu sandal. Ora, kowe ngerti nek aku berleran to. Sabun ndak kak. Anu to, sampean tak kei sendal iki gelem. Ya gelem lah. Aku nek tuku ning kono terus pemirsa tuku apa-apa iki ning bensin apa-apa iki ning kono. Kok ngeri kowe ya? Terus di kowe tak arep tak kei sabun iki sampean berleran to, mesti sabune wake. Sendal ya, sendal sepeda. Wis oleh sendal iki pemirsa dikei kon nggo adus-adus Nusri. Siwalo ya mereke. Siwalo apa ya? Swalo. Awet kuwi nek kowe nganggo. Jere sapa? Swaloke serampate sing gak pakai ngono. Sampai pan Ora. sedot serampat. Serampate sing gak kuat swaloi. Nek Ya hadiah ya. Gue karek kudu turu iki lho piye? Ngencang siji ya loyo. Iya Mbak Ti jajan apa Mbak Ti sedeng? marne. Marne karo apa Mbak Ti? Marne mbak. Aku udah bubuk kuli. Kuli guys. Gawe dinane kae mulai rene gawe. Ya. Wis tak goreng. Gawe anu apa Mbak Ti kayak terdina enggak Mbak Ti? Ora dibas tetangga dene kok Tahu kuli belum. Pengen sekilo wae. ora iso bae dokumentahan nek Lah iki kae itu punah guys. Marne terus apa Mbak? Macam sing gawe dhewe apa ya Mbak Ti? Lah biasane yo kacang asin nek ndek kacang iki iso kan duwe. Sampeyan nek gawe-gawe anu pemirsa tak Tuku tak anak pikirno. Nggih marne iki Mbak Ti yo. Cek mesti. Bisa sini temennya. Ini lewat kan. Ngomong nih. Ribet banyak. Oh, Ngomong-ngomong. Gawe klipe nang gawe. yo nggih klipe. Yo minyak ya. Iya, Desa. Oh, mama kurang. ayo Mas Mo. Sok mbantu nek wis olah Kayak cedak pemirsa ya, sok bakale Satu kok gawe kok di video. No. pasar. Pasang ngono Mbak A. Sampeyan Yang ngono Mbak A. Nyunjuk enak pasar. Orang ini kok. oh, sing itu Iki nek yo kok Malaysia. Iya. Nek yo kok Malaysia wi. Ini pemirsa dibikin Nek kok nyereng lho. enek tukang gawe titik itu. Gawe yo ki nek kok Malaysia. Ya digawekno karo Pak Untung biyen kancaku sak. Sendiri di sini. Ini iki jare. Kancaku sak Tapi anu. iki kita ke Malaysia gawe. Gawe Malaysia. Yo digawekno karo Pak Untung dibikin wong Kayu. Jawa Tengah. Nah, Kayak gawe ya. Iya. Wis kok ngene. Mungkin iki Mas gawenan. Nomor menyok ngono di iman juga lilah telu. Tutup ramah doa iki kayaknya. Apa jere. Orangnya Saya keluarga besar Halo, guys. kok. kilo jenggoran cium lagi. Sama anu. Bisa. Kata nandina. Saya juga peliwat lewat tinggi. Oh berarti kita jumlah ya, aku dibikin gawe tapi rata jumlah itu Mulai Padahal dia aku tamannya yang gue sih. Senan. Kok kore nek. Saya apa sih ada itu? Pakai aja. Berarti ora Ini tamannya aku kurang sandal ya. Berarti gak ada. Sandal apa ya? Sandal cah loro kayak paling sampai sifat. Pak Senen ini pirang tahun nih Mbak Tio wis bakulan. Kacil aku. Oh, aku Joko lho, Pak. Ini bakulan aku Mbak Tio rombengan. Jopo. Oh, Rasa hubungan. Sembarang kok pemirsa nek dipin ki diutang nombo nek iwo piye. Mangi yo ketekan pak, ketekan awak. Aku ora ditawani kok. Yo.
Murah Pak. Jadi sistemnya kayak nyicil loh pemirsa bakulan ini. Saiki cash. Saiki cash. Cash utama saiki nang gede. Yo mendre, ini mendre. Ya sabar Pak. Angger Jenenge ya sabar. senengnya ya sabar pemirsa. Wongnya ya sabar, wongnya. Kemarin satu podokan Mbak Ti. Arep ngene Sipa, pondokane Sipa. Sing Makawah. Sing mahanya pinggir dalan. Podokan ini Mbak Ti omahnya. Aku tahu Florona juga sejak main. Lah ya sing Makawah kok ngarepe pondokane Sipa kuwi tapi sing ndek sing kan ngalah ning Gua iki nang rumahnya. pondok isi baki guru. Masa kena aku biasa kena apa sapa? Lek ini. Lah iki ngarepe kuwi ngene Pak San sing Kawah. Liwati kadek pondokan ki nggih di pondokan ki jere derek-derek Pondokan derek kok. Ya anggur. Urung patek lonjah. Urung patek Sing mau rukang mulai cah. Gae. Iku Sing mau rukang mulai. pas yang popom Siti milih yang melokan ya. Anak kami kerasan pora lah Mbak Ti, atik mondok mulai. Rasan Kemarin cedak pemirsa itu loh, kadang nyebrang alas saiki wis teko pondoknya. tahun kok ora Wis 2 tahun. Pondokan Nglingi. Sekolah mudik biyen. Siapa itu mau? Lah Lah itu. kok tak jam mah Lah mau. Ucil apa ya Mas? tandur. Itu udah dicel. Ngelangi Ini Mbak Ti. tandur. Sampai Oh, tandur. lain apa tuh? Tandur. Berdau Mbok kontan ya sesuk tandur iso. Gabai urung garing wis tandurin neh. Lah yo dilatih piye lah. Jan coba susah. Rago murah gareng orang nih kono. Ya diopen ya jelas garing to ya. Ora mulai garing. Urung dipangan wis gawe neh. Jadi jelas kok bisa di Iya. Lah apa? Yo lah. beras. Olah jadi kita apa kayak dia kan biar Mbak Rika. Aja kayak gurih tadi menggoreng dan apa nanti kes gue mana lah bang itu. Poso-poso Aku ingin dapur meneng omah. iki loyo awake. Assalamualaikum ya. Jadi kok senyum. Mantan lor. Olah open dia kok kayak gitu. Aku kono ngekei. Lho, berang Dek karena siapa tak dipangan tikus kok. ya. Tak dari sok barang ya digelar ibaratnya dhewe to. Di situ nang ya terus tak kelak aja. Kok kata Enak apa ya Mas? Ah, Paketan cowok ini paketan apa ya? Nih. gak. Ipen paling. Ipen. Tak dipakai teman. Oli. Oli tikus sampai pas Tikus lem tikus. Apa nih? Gabah kayak gabah yang dikot. Ada oleh-oleh. Oh, kuwi kan carane. wah. Nah, untuk kalau lorde saya cecak. Lorde hati semprotot aja ya, jejak cecak. Yang anu lah teplak nang anu, teplak nang yo. Lah roh. Bengi lho. Wah, Nggon tak ranjang iki lho, Mbok. Nandur gawe. Ada Pak Anda bener enggak? Cak gawe rencana he. Ayo gawe kawat. Lah kayune endi? Wong butuh kayu apa-apa. Kayu ya akeh. Gedhe kok to. Lah gedek lah sing rono nek tatakan. Kataan ngisor kuwi ya kayu apa? Lah nek ngisor itu kayak kayu-kayu gede-gede kuwi ra apa-apa lebih Ya, yo gede pinggir mendhuwur kayu ngono. Lawang. Iki lek kok cencang ning kamar ngono kuwi to, Bes. kamar sapa nang kamar tangga saka. Kowe tak kadang kula niku kan tak kon nggih kotakan ngono. Site yo kamar kuwi lah. Ada kamar sama kamar nanti. Pemirsaane bingung ngomong apa. Iya. Lah ngomong tikus aku gawe nggon gabah. Oh, anu pemirsa iki permen. tikus ijen nang omahe wani pemirsa. Gabah ning omah dipangan iki. Nah, sama terpiro kawate lah ndoh Tak sapa. bungkus kanggo jaring Oh, oh, kawat lho, kotak-kotak cilik. Lah ya jadi Kayu kayak kuwi. Hingga ya ayak kuwi digawe kok lemaran. Di kotak Ya, rorone gak butuh anu kayu. Pas aku to dicencane kamar padha kamar ngono. yang tauan iki. Gede siti kok ngono ku kamar Ya nang nggon sisi kamar terus kamar. kayak lawang kuwi wis ayo kuwi. Yo, terus kamarku tunggu Yo, pas. kamar kayak ngono mubeng ngono wis. ngalih mama iki lah. Kok Mas melane jero ora dipangani tikus. Wong lagi ku bathik pangan tikus apa pemirsa. Tapi bathik tak jumatan tak salehno ning kamare ning apa ya? Ya kok ngambu apake. Kodang mambu apek kuwi. Iya ya pas digawe kayak kok. Ya bener ya mantekus. Kok tadi kula. Iya iki. Kayak apik ya tak. Kanggo kaset wis iso. Kanggo kuwi. Eka sing mbokku pas man sing Ya. ora to sing Tak ada kambing kae.
Terus panen tikus ndul loro paling. Kemaratan orang. Anu tikus dan raka praho. Aku tak bungkus kalau kok senangane kok koyok kok. Lem apa jebakan Pak? Lem. Seperti relasi tok. Aku sungguh tok suwi. Lah nek dilemi Kletok Orang mati. Tolong mateni yo. Orang mati kelet. lah gak go mlayu. Udah belum mlayu mentrak apa boleh. Nek mlayu piye udah ning dhuwur iki sasaran kene wae iki wis. Oh, kelet to Mas Dik. Iya kelet. Lah kok maksudnya gak go mlayu. Lah gak iso mlayu piye? Kayak dia ning dhuwure yo kuwi. Lah gak sing terlibat bisa duane kok gak yo mlayu. Oh, yo Kok klambi digawa. Lah nek nang anak kletar ditaruh gabah tiap Ya cara mlayu piye to, Dik? Iki munggah ning kene kok ning dhuwure. Ngene iki keletan iki cara mana kayak dirbang kaya apa to. Dirbang, iya. Lah iki dirbang gak yo mlayu nek wong Sikile wis iso sih. Dia kan gak iso sikile. Gak sobat ya sekat. Mungkin ning nggon Yo, urip dhewe ora mati ini. berang lembar ngono. Lah kaya Wong piye tau anu gak dia? Gak diono terus tak iso panen tikus. dan jadi saiki sebenarnya saya tekane gambar apa ning lambi. Tekon. Omahku terancang. Waduh, ada kan punya yang gak bisa nganu. Saya kita nganu. Boleh pelan-pelan. Malah sewu. Plekan dik do ombo kok. Asli nek delok nang apa YouTube nang anu kok masako minyak kayu putih serai dianu ki kok iso share yo. Iya. Selamat. Namanya pengen utang lah, tapi kalau Seperti nek pengira 10 bulan sih. Jadi keluarnya di situ, Mas. Yo ku Pak Min. Ya ya. Ini kau lah dulu. Medek lene. Medek Enggak mana? ada wis. Jangan ada Sopo transport yang Mbak ini. Melek war. Aku loh. Miri Bisa juga. yang terlibat aku. Liwat pemerintah apa belanja. Pemirsa tak sepil lagi Arab belanja. Belanja teko pemirsa. tempe lo ya, tempe. Udan ya. Tempe bus deh tak golek. Dia belanja pemirsa kayak. Lah, grimis ya? Gak ngemper kene lho Mbak Ti, grimis sih Mbak Ti. Grimis. Laporan Mbak Sis. Laporan kan Mbak Sis. Kan kowe karo iki Pak. Terus ya. Motor sawah guys iki. Lanjut pemirsa iki langsung belanja berjagong. Wis motor sawah tak gelar. Iki belanja apa ya Mbak Ti? Karo iki tempe nembus. Tempe nembus. Iki dek wis ngene ndi? Ora nak tambah ya. Bakul saya pemirsa tanah omah iki. Mbak Wasis. Wis mitur tekan ndi Mbak Wasis? Teko ingin tunggal, katon wisan. Oh, ringin tunggal katur. Bar sama kas apa? Wah, Blok medek kak yo. iya bakal mak lego. Apa Mas No? Mbok perlu dikulekno juga. Iya. Cocok gitu. Kosong-kosongan iku, Bu. Iya Mas. Ini Kena iwak ini gini. Kena iwak enak apa iwak iki? Apa? Aku tuh saya sampai tak kelakno anu wong kabeh tandur. Iki paketan sapa iki? Sopo? Lho, Lah iwake Fitri lho. ini Fitri wi Bang. Oh iya. Di ngomongnya Rini tuh berarti kita Enggak tapi dia aneh ban yo diglentang. Bintang. Kacang tuh api-api yo. Lah iki lak kebar kelana semi. Kamu terus binalu ya. Iki kan cerake tembus. Karek kudu anu wis ngono. Belum tahu nek belum sampai nak. Sampai. Piro iki? Sampai wis salah Mas. Dia ora nangune cek. Tahun Jadi dah. Wes Mas No wis oleh paketan apa iki? Oh iya. Oli. Oleh murah apa? Oleh murah apa? Ya ora mulai podo cuma kan ora ning anu. Mbok ganti dhewe. Kok piro Mas? Udah kilo loro cok. Sama kata bisine apa? tahu lah. Ini tahu. Salwa golek apa ya Salwa? Yang mati kena kesaran. Parah. Apa kan? Jago naon? Anak kau yang berapa mikir? Halo, Pak Yati.
Belanja iki pemirsa. Masak apa? Ini nanti Mbak Ut. Perubahan gitu saja. Perubahan dah. Oh, tapi. Kok dosa Pak Pule? Apa nih duit? Namanya jadi Iya. Cikalan. Tuku apa Mbak di Cikalan? Cikalan. Apa? Coba sapa sampean? Ya wis sedang dimaem. Gak poso kan? Salim sik ra. Dah yo. Terus ya nek. Sesuk nang kok ya tekono keluar. Iya, loro. Kok dicampur-campur mbok apa? Tambah kentang iki. Kayak tak takoki mak iki melok blonjo apa ora kan? Ya, tahu suara Mak. Heh? Lho, mak e blonjo apa gak iki? Yo. Blonjo apa ora, guys? Gak blonjo, Mak? Lah wis piye wis tunggu. Masak. Wis poso-poso ya kudu tak buka. Tak anu wong loyo. Wis mak e wis dibelanjakno ning. Blonjo apa mong ning? Yo masak tahu. Kulo kecap. Ya ayam. Kecap mana Mbak Rika kecap mak e. Tak cawe sirik anu. Apa iki? Kecap nang itu. Momen mbok gak kecape. Apa? Nggih. Iya. Waktu pemirsa gak mari-mari. Tak beni apa nih iki? Tadi. Berarti kira nduk mampe. Wis tak omongi. Adine aku Periksa pemirsa kayak obat. Watuk iki. Berarti ki lho. Obat apa kombi, OBA kombi. Mae yo. Enak emak tapi yo iki yo. Seger. Semriwing nakuran. Itu monggon tuwa ora ngandel mak iki yane. Mak yo kuwi nek. Iya Juga pelawak. Kilek. Ndek biyen apotek kene kali tidur saiki ning gayam kene wis enek. Dibiyen ki nak kene urung enengan Pak gunakan itu. Namake. Tamongi patuk kula sriwing-sriwing mari kok saithik no adine bareng ya iki. Ora Obat iki. watuk. Lebih pinter lu Mas. Rasanya mentol, makanya adem Mak. Itu pemirsa cukup sakmene videone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.